Palan naya kenggang andika yen wis titi wanci bakal kasuwun bali jayaning nuswantara mawa pratandha. Thank you.
ing prasasti kagem para kawula NKRI manungsa kaya kabupaten interi mereka kelakon gonjang ganjinge bumi among atita ingkang cedhak mring Gusti slamet uripe nganti tumekaning pati. Oh,
papalon naya kenggang ngendika yen wis titiwanci bakal kesuwun bali jayaning nuswantara mawa pratandha. Itu mekaning pati.